Purnomo sasu kular-kular Mas Susat meriman jagat karana sirang dondo kausi sambit bisono sono sinamung langgung pustemase tandur lambai budu jenandur mitur katilo tulo tulat tulat demparadyo
Pinarsi Tomo Pomo Pranuskara karo ugi tumeng jaman Purwa. Pinarti tameng lawata mangga teka pasraning bubito tan munengging pralambang matumba-tumba marma panggung sang Murweng Nata sebebyar dumadine wayang Purwa. Bawakan nggone narik rututing basa dumeng gunung Pusurasa yen rasa ya karaos mulak sarira hangrasa wani perwindine rasa rumangsa rumangsani lir jalma milu kaca jarweku sering akut caing carita becik wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagliran inggih Purwa. Surya Candra Garumyang Kartika pinurupa kodrating kawasa Saryatri Mitri Bawana Purwa tekeng Duksina Gilil Kemandi Kemanda dipetanganing dina sasi warsi windukan sarta abad Kedekulang tangkar pangkarta wis nirang Bunda Jawapati Ngerbya dadi padange kutu-kutu malang atoga Brahmana yang Brahmaya dadi brantang Bawicalan padang trawangan Narisang Wangrawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumunguk-munguk mungguing hangran iku kerapek bang mermangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu semenusan Hyang katur sobrak keran kiring abang ismut jenar kabar bawah Narisang Hyang Basanda tangan dulu katon ijo royo-royo hamangku gunung inung biru moyo-moyo tujuing gunung kini melantai karo kasirin Prabancana lenggat lembut ngangkut kaya gunung makuta mego tan watawis dangusan kawula dasi jenderal Sangupaya Buga ngarep Tegal Sawai anggur seluruh tangan pedoti sinambi sesindenan lukul garulukune hanggiring rojo kayane sawenana pirembagan Samarawangi sangiwarga saya dangu saya inggil katon nari jagat kus katon melok dringing kebapapat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kepuwung parandri datang ana ing madani kekunging padukuhaning pring apus ditun tunas dan padukan pring apus ke bawah keperintah padukuhaning Karang Kadenta sinten ing gamadaning padukan pring apus menika warnanya majaning Lurah Semar ingkang ragil nenggih Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot ya Ki Lurah Bawur Risaju Lurah Bagong nedheng lenggamaning pendhapi padukuhan aglar sanggaring para kawula sapadukuhan ngambil roping samudra kedaratan datang kantun rawuhipun Lurah Semar Badranaya riwaing Temeropo Ki Lurah Nagaring datang kantun Ki Lurah Petruk ingkang sampun kepalen mapan lenggamaning pendhapi padukuhan ing jawi kathah sanggaring para kawula ingkang samya mangarsana persane Ki Lurah Bagong arandene mangkin adan sampun ketingal rawuhipun Lurah Semar Badranaya Ki Lurah Bagong dening keparengan medhar pangandikan lan sanggane para kawula tidhem jeneng tangan ing samya kabawa pangrantu dhateng sabdane Ki Lurah Bagong dipun rawuhipun ngrata dadi bombong inggalih Lurah Bagong kira sigra merwani pangandikan kemalujining pangandikan Lurah Bagong ing dereng kababaring lisan
sisiring tati Bimbo kekonggo amre tiuping maruto manto saparang mangambar kongas Niwangsuk mana mangadili nuweh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara Bathara Wilujeng Pak slamet tekaku Bagong kula ngaturaken bekti kula katur nggih Bapak tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun lenggah Bapak ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendapamu iki lah kok pendopo kok saya apik pangestune Pak kula ragati iya pendopo kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tuwa niki seni Pak ampun diukur perkara elek apike ning niki merga saka kekuatan kula ming kaya ngoten iya sing baku keluargamu slamet pangestunipun wilujeng Pak Kamas Gareng bekti kula waduh kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong pamujimu Dik slamet tekaku ana ing pendopo kene kula ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ya Gong kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa Cah Bagus pangestune masmu tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan kejaba saka kowe aku arep takon Gong takon apa Mas sing ngrusak iringan iki mau sapa ngerusak sing pundi saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku ketoke kok nek jejer Panakawan kok gendinge alus niku ora wangun mula terus kula ganti dayoe teko aku jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah nggih kula sakniki izin wis telat wis muni kok lagi izin Karang madosi sampean niku angel Bagong dalem Pak aku ki kaget bareng aku tekan pendapamu kene lah kok kuwi sapa ning mburimu kuwi kok kaya kowe persis Gong sapa Gong Bapak Pangling kali wayahe nggih putuku sing endi niki anak kula Pak lho sapa Iwan lah kok aku ora tau weruh kula titipke teng panti asuhan kok
Pancen. Bapakne isih mbokne isih kok titip ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewuh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangan bekti kula kandha Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya dole. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbah. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De Tampanana ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayono ing kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah mangan bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayono ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwune ra tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing Pringapus kene. Ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong, kok kaya wigati banget? Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nang ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arek omong iki? Rasa wedi wong aku ki bapakmu. Nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atas kok bapakne dadekke cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek arep ngomongke kepiye? Wis ora usah pikiri ngoringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono terus. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong Karang Pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sak piturute. Wis terus terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa kuwi urung terencana ning pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti, aja. Ning wong ki diwenangake mbudidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep
ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan iki merga menungsa budidaya sinartan donga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula kang sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut gawe nang kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe ora usah kuwatir, Tru. Ora usah kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Gegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra ingkang puspita rum. Asiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawararas renganing driya kugek sadulita mel syukur dole lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe, ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Domeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang Pepunden Pandhawa. Ternyatane kowe karo kuwi minangka dadi panakawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesti gampang nggone nyuwun idi parilaing para Pepunden Pandhawa. Iya syukur. Apa ana sing wis tok cululuki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka.
Tandara Janaka sampun ayogyani menapa dadi karepe Bagong. Ya syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang dhuwit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki Dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak kuwi sepira. Bondo donyamu kuwi sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara Dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Dadi aku do tak aturi rawa mrene iki ora tak jaluki Dana Prabaya ora. Sing wigati donga pangestune Bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing Sambikala. Nek ming kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya ndonga dhewe. Ketoke ra usah, Pak. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piyai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak bandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jemuah Kliwon wingi aku ora turu. Iya, ora lek-lekan kowe. Brekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetula ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jatimurti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Wong siji kuwi ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus segdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedhawe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe panguput, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujude kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewandaru karo Jayandaru. Lah, gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak kuwi jarene lho miturut omongane wong kuwi dewa, mbuh nyata mbuh ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewandaru Jayandaru kuwi jane nang ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak?
piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Daru Jaya Daru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki papane ning Kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya Pak. Pancen Caidan. Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan. Udu. Lah kok ana gurune? Wah, Caidan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Nah, guru iki lenggane ning Suralaya. Umar Bakri, utuh. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku ki. Nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono to? Heeh. Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing Kayangan iki kudu dipalilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Daru karo Jaya Daru mau, kowe nyuwun dipalilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah ning Kayangan, munggah liwat Andorante. Weh. Andorante ngendi gone? Lah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Heeh. Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Andorante, ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Sela Matanggep, Windaramu Janaka. Waduh, ning Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning Kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat ceranane digoleki, digayuh. Ning aku ora mungkin munggah ning Kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana. Lho. Kaca Ngerang. Lan sak piturute iki Kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi kok aku keblasuk piye? Oh, monggo ngono ana ta Kayangane Bathara sing tukang njabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah aku munggah ning Kayangan dodok-dodok Kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Oh. Ha ta? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk Prabaya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biyantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ning jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, gene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sebenarnya kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Daru Jaya Daru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Daru Dewa Daru ngamuk nang Kayangan, Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakangne arep ditumbalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak.
Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang samploke sawung roiwan iki aku. Ngomong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ning perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tok urus kok jenengan. Men aku ora entuk warisan ta. Pancen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa. Termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe wis? Piye nala gareng? Wis turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Petruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel rame ngelih ta ora? Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora do rame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, kowe Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya gen rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Bu, kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Wah, antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapan iki. Gawe Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma sinumaya winaya ing asepi. Semi menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyuk. Sapa sing ngempul iki? Pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati
ing eling-eling dewa Ngejawanta nalika semanten tingkem netraning Klar Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling anibali rawipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru dadak sakeling mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupepiak kang mendung onyang madyapada Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat. Sinongwati ceket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito teteng canten jangan oh
linggo ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi ndi? Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya. Padharjo sak praptamu Bathara Guru. Mastu nama Sidam Skaring Bawuna Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ulun lomba. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu ki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lha, kuwi modi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petruk wonten dawuh. Piye Petruk cemplungke kawah candra di muka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Ya aja aura mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggenjengan diwa lenggah. Pukulun. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sak cepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senajan aku kuwi tata lair to batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh
para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jenengan ndika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane neng Kayangan. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Ning jeneng aku wong tuwa kowe ora tepungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi kula mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Salaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estuning manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka Kayangan, mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Tumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka Kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gagih tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa. Nuwun pangapunten Kakang Semar, tasih wonten kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sangganing para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah, boten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo gaungku karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya. Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru. Menawi titah setunggal menika
purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi Kajeng Dewa Ndaru Tuwin Jaya Ndaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin nang ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Mundak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Wah. Malah dienggo. Ngene mawon Pungulun. Nek Pungulun nyuwun syarat srana. Bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Milik perhutani wis tak tegar kok. Pamane meng milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten dawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa.
apa kita ora wedi kelawan para Jawata. Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong ki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ning Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Ana wis bengah-bengah ora. Sapenake dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani hentan jeneng sing tawedene apamu? Gong pajan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi ndak ora gek metu-metu. Kowe ki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok men ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun paringi syarat ing butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru. Rawe lantas malang tak putung. Kita wani karo panjenengan sing tawedene apamu? Ayo ning di papan wong neter kadidayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candra-Dimuka. Siap ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani kene. Apa ya, Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Lah kok dadi kowe wani lho Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ora entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kan piye? Ampo. Piye to cah iki aku muni bunung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni terus. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, apa aku urip ya men doyak-oyak mendring kok. Sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan ambere kok ya nyicil. Orang yo kebutuhan liyane terus. Iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi?
Ora seneng dianti, Reng. Ya. Betul ora seneng dianti. Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rong bos e. Orang gini mengijan ora aku yang nggo rombongan. Dadi kira-kira dewa-dewa ora meneke dewa baru jalan baru. Aku sing bakal nyokok lungguhing para dewa. Ya, sekarang Wis Truk. ya. Ayo, Pak. Heeh. Ya, Sing hati-hati kono. Seneng aku nduwe adi sing ngomong apa ya? ora dong. Pareng ya, Pak. Ya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak. Heeh. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok menangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora yo iki wong tuwa senengane yo aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengkulmu melocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya. Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu rangu, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggah sing sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati Bagong. Lah pethoke aja kuwatir, Mek. Apa, Pak? Kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep nuwun, arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi? Le mikir karo kahanane para kawula ki wetek meneh kok tenanan. Ora nyono. Jebul kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh gilusi jalma tan kena kinira. Najan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbat. Bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolo gareng apa kowe ora ngeman karo adhimu Isle. Numpak perahu layar
jawel sepuluh sore kita kelompok kakon gawe abe rayo ganti bersih bali wae kene sesok tinggal aku membutuh ngerti aja ditinggal kapribaden ketumuran aku kengeri ing jaman mbok yo sing eling eling bawa iku budaya ya matur sembah nuwun no iya ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton ya apa perlune wae iki kang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene iya bobote abot panjenengane ingkang maring dawuh iya kowe karo ora bakal bisa selak jer panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum Pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang ya yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh no ya ngono ya Mak iya ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane bapa ingkang ngaturake donga kala mau ya wis ngaturake donga udane iso sirep ya matur sembah nuwun tata carane utawa iki kajate apa Mak iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa Maju Teknik Utama ya nek ora kleru ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke iya enak iya iki bengi iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun le wayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundhenku Bapak Ki Mantep Sudarsana ya terus mau bengi disambung panjenengane Raka Masmul Mulyana ya terus iki bengi iki awak dhewe sing didhawuhi denengane Bapak Kondang ya matur sembah nuwun percaya karo awake dhewe ya Mak iya iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo sapa karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra kawus sing lenggah ning kene sing bakale sesuk ora ketang sapropirane ya bakal nampa apa jenenge iki dadi karyawan ya panjenengane Bapak Kondang ya wis dawuh kaya ngono matur sembah nuwun tanpa pepindhan no iya aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe iya engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae iya urung wiwit wayange wis ambruk terope iya lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awake dhewe kudu nyaur iya ya wis konsekuensi ra apa-apa iya ya ora apa-apa ya Mak matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih no iya kok kagungan gamelan wayang akeh merga Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang oh iya separuh hidupnya untuk wayang dadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto ning Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngampil wayang gamelan oh monggo tanpa hitungan no iya engko nek disuwuni prisa anu nyewa pinten Pak sak karepmu sak anane dhuwit mesti ngono kuwi no oh iya dadi kepenak iya
Mula panjenengane iki luar biasa. Ya. Lan Jakarta iki pendak-pendak eneng wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Oh, dadi panjenengane iki melu mekarke budaya mula karyawane dirawuhke mrene Rongbis kon nonton wayang disangoni dinepke hotel iki mergo saka tresnane karo wayang. Oh iya ya Mak iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing asta panjenengane Pak Mantep. Ya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Ya. Nanti karyawane iki bengep ndelok wayang ki no. Iya. Lha ya pancen lho, ora kok perkara nonton bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal. Ya, mergo wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya, sing iso disupuk ning nggon wayang ki iso disinau tenan. Ya, gelare kaya ngapa wit purwa madya lan wusanane cerita jroning wayang iki mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala iki mesti bakal sirna, becik iki mesti bakal dadi apik. Iya ya Mak, iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang no. Ya matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Daharane ya diborong saka panjenengane Abai Kirun. Ya, wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan no. Iya. Matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Tenan kok wis luar biasa. Mula panjenengane Pak Kondang iki aku tansah nyuwun sehat nirek ing sambikala mergo nek tanpa panjenengane wah wis piye DKI ana iki nek ana wayang wis arang-arang banget nek mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso kuwi gelar pergelaran wayang pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet. Iya ngono ya Mak iya. Ora ana wong wayangan prei tenan ya mula harus panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan wekasan iso dadi sarana pangupa boganing para karyawan-karyawan pabrik ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula nglenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya Nak. Iya matur sembah nuwun ya. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang, iya. Nek dijaluki lakon Panakawane asline wis bunek, asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke Panakawan mbangun pabrik Modiar. Turut dalan ki ming mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon, iya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar mbangun pom bensin kae tekan suwene do njaluk lakon awur-awuran iki sih ana kok sesuk nang Yojo ya ana Semar mbangun SKE lho apa kuwi papan nggo dolanan anak-anak kuwi lho Nok. Iya ya tok tampani lho aja nganti kurang lakon piye carane. Iya dikarang ora masalah. Waton isine kuwi ala karo becik wis ngono wae. Iya bengi iki ya ngono. Tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa dadi ning nggon buku ki ana kok Panakawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Seno Nugroho, kula suyana saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng nderek nyumbang gending bawa lan gending Tadamata. Kula suwun tertanda Adiono Ketua, Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. BPDI ya Mak. Iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder, saiki wis padha wani nok. Iya. Mergo ya wis akeh sing padha para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Lha iki eneng meneh. Tak wacane alon-alon ya, Nger. Iya, ora sak kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu bucangik kula sak gotrah. Keluarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun nyuwun gending Blitar.
ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak kagem Bucangik sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020. Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Ning daleme Pak Yuswanto ning Madiun. Oh iya. Ning catetan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, ning daleme Pak Yuswanto. Oh, ngono ya, Mak. Ya, mulai iki dibenerke ning Madiun no. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca ki pinates no. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Saya nek sowan ning etan-etanan ngene iki nek jaluki sing werna-werna ki sok do ora iso. Ya. Mula ya alon-alon. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa. Dilala menika mboten rawuh. Mergi sampun tampi ayahan piyambak. Titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting ugi mboten rawuh saking Nyono Bendol keluarga ageng Angka Digital Printing Made in Cabian Prandon. Salam kagem Pak Kondang mugi sehat lan rezeki banyu mili. Amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Ya wis ben apa-apa no. Ah iya. Iki meneh sugeng dalu kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Elisa lan lagu tembang Kembang Rawi nyekar Mbak Agnes. Matur sembah nuwun. Ya wah akeh tenan iya alon-alon no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02 KRT Prandon. Dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur. Amin. Kokean iki no. Heeh. Nganti tumumpuk akeh banget niki. Ya, sing arep kok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik. Ki sing kepareng arep nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Blitar. Engko ana anu kok yuk. Ya. Wis pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah. Tatin ketoke urung apal lagu Blitar. Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ayo, jumeneng. Ya. Ora apa-apa nganggo catatan ra masalah. Iya. Sesuk kene iki tak naik papan tulis kok. Iya. Ora ming HP tadi. Aja kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara, Andika Multimedia, nggon aku dhewe Dalang Sena Channel. Iya. Karo channel Kliang Kabur Kanginan ngendi DG Channel. Iya. Ya wis ben apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya, mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi wektu sing sak oke-okehe. Ya, monggo. Thank you.
Gunung Kelot sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate gemar Petak tumpak sing dipimpin Sebraki Blitar nyimpen amune Sanoto Mojopahit eneng candi Penataran mau ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Ayojo kuwi arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai sapa ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di paido. Lho. Diudi no. Ya diudi ya. Nggih punika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya